Aku yuk campur lah mbak. Campur guys ya perlu kok epan ya guys. Petang boleh campurin mbak. Nanti dengan ini kan mbak mana? Nah iya. Ini pria. Ya sekarang. Karpem. Kalau gedang lah mbak. Campur tak apa-apa, campur-campur kok. Mbak 2 kilo kacang asin. Mbak kisah sama nih berapa? 15 kilo. Kan kono sing apa? Kuwi. Kan kono sing apa? Kuwi. Ya. Ya ini plastik aja. Ya wes ket kono kuwi. Sawe guys, ini cili nolong cili ini ya pikir ya guys kayak kuwi ya rasa kerdus ya gak usah maksudnya man takon milih kerdus gak kuwi aneh guys aneh sing di guys tak milih soalnya yes api iki apa iki ya mbak ini mbak iki iya mbak selawe aku iki ada dijewas kok yo wis liya-liyane yo wis kuwi dek iki enak sing kayak ada yang enak biasanya enak iki enak mbak ngene iki ada kelinci ya bu apa ada kelinci ngene iki sing cilik enak ya mbak 1000-an ya enak endi kuwi tri oh iya endi mbak endi tarik iso dhewe kuwi mbak mire kalau mbak gorene iki karo ngene iki lho tri oh iya karo ngene iki enak resek kok mbak mbak pangling langsing njok kresek lho mbak tak adane aku ya dede mbak mama sapa nang mbak sangusen iki guys karep papat ki mang rungane nganu lontong-lontong mbah Cuma mau untuk papat tok i. Ngomong piye? Terus iki, guys. Aku jajan kimang 30. Jadi sak menen ayo ya Mbak ya kimang gak usah nganu ning an ya. Iya ya Mbakku. Loh, wis. Enten roti bulune. Durung bulune rong dadi kimang jodoke. Kene pesen ndi, Mbak? Nanti, Pok. Aduh. Ibu dua-duaku. Iki nak akeh iki Mbak. Berarti aku wis lho. Gede-gede. Piye masuk tem piye kok. Aduh. Piye Pak? Piye Mbak? Ki apa? Kangen sapa? Bubune samono akeh guys wis karo kae semangka. Lengone kok jelali Mbak. Ya, tak lek kene. Yes, ngenteni. Aku dijali 50, dikei gak 50. Masaknya dijali ayam? Iya, jare. Dapan. Ya, kok nek ibu wis nek ayam dijulen kok tak ijoli sumpah kok. Alah. Oke, guys. Piye? Mbok kabeh iki. Mbok karep. Kabeh ya, tiba dipangan kekes. Ibu langsung kabeh. Lah piro karek Karek. Ki mang urung Pak nek iki. Kok mbek jipuk. kabeh wis kembang nah kok.
Yo. Alah. Iya. Ben karo mateng. Kok ya sing cilik gak usah Pak sing kuwi. Sing cilik tenan gak usah. Halo guys, panen mangga guys. Ya Mas. Jipo ada iki lho gak iso aku. Din, ada Din. Mah. Gak oleh Pak, aja kabeh Pak. Manut ae Pak. Sing dhuwur iki gak usah Pak. Kuwi gedhi Pak. Gedhi Pak. Nah, Sik. Dan. Jan jipo wangnya. Di. Wis gedhi Pak. Mang cilik ini. Nek kecilik gak enak Pak. Iki rodokan ketoke. Ya kuwi mateng. Cek siji dhuwur kuwi. Di kuwi lho sing kuwi ya. Ya sing kuwi Pak kuwi mateng ya ta malah. Iya kok. Kuning. Ya, kayak ning klambi. Klambine kok dadak tok, Sen. Aja klambine dadak tok, Sen. Ambil. Gak iso Pak we. Alah. Awas Pak. Wes kena. Alhamdulillah. Wes Pak. Arek loro ki. Wes ya beno, kau sen purik malah. Ya Sen. Ayo Sen. Cek nampane lagi. Di tarangin di. Arek loro ki ya berarti. Di. Dhuwur kae Pak, dhuwur loro. Dhuwur. Dhuwur tenan loro. Lah yo. Tolongin Pak, tolongin. Adik tolongin Pak. Pesawat Jen. Pesawat. Masa? Latihan ning lapar. Wow, pesawat Zen. Ada pesawat Zen. Ya Zen ya, wes ndak pira Zen, nggo pira Zen? 3. 6. Nggo pira Pak? Zen ki ngono ae malah diglinding. Cipok iki mateng wis Sen. Cipuk kowe Pak. Wes guys. Iya, Papat dah. tak bena sek Mbah. Wes Mbak. Wes entuk. Wes entuk ki lho. Ya si sapa? Ibu. Ndang mek leh. Sini mangan konrena. Dia mang ora jipok. Sing dhuwur lho, Bu, ben anu. Kan cek iki. Ya Allah. Iye. Tahu apa? Tahu apa ih? Tahu apa Jen? Mambu. Makasih matur suwun. Petuk apa, Dek? Benang. Dek mang dikei lek se. Dikei itu barang kesakom. Dek iki lho sakeh kok e. Guys, lak bawa nang loro guys, Mbak Ayu. Kowe juga mesti ngapik rel, aja ngono rel. Syuting kok. Gawa nang loro guys. Nganu apa jenenge? Tangane Mbak Ayu, ambek masak kono apa. Iki dikei sih iki ke indok, matur suwun ya lek sih. Mang depan Yami barang ya, mbek kowe. Kowe no. Matur suwun lek Yami lek sih berkah barokah. As Mbak, ojo ngono Mbak. Apa siji Mbak wi? Nyemprot ora engko? Hah? Iya. Lah yo, nyemprot aku. Oke, aku adol lengo ragami 20.000 guys. Ngene enek sing ngomongi palsu. Guys, beningan guys ya murah jarene iki yo enek sing ngomong larang guys. Iya. Lah ngomong gitu untuk omong apa ini? Iya saiki kan tolong laris yo. Ma. Wonge. Sorong-sorong dino kasri ngono. Ah boyak rel kok men nak kira kena apa.
Jajane bener mangtri. Piye? Bener piye neh? Jajan iki mang. Ya wis ndang karek kok sementing awakmu sing nata kok iso mang. Engko kan lagi yo mobe atau Iya. Wis. kira entar piro? 23 Kilo. heeh. Bumbu Medun. nek setengah cukup seperempat, nek setengah 14.000. Nek sekilo itu ekor. Medun kok Mbak nang anu. Kuning kan Mbak yo sini yo delok guys. Bening Bening. ambek foto. Ya padha ae. Wis diunone. Kurang bahkan. Apa kok? Apa kok ngene. Ngene iki mloroi nang tak gawe nang ngene iki, guys. Betiti ngene bocah iki lho. Walah. Kerupuk pil mang tiwasan gak tak tukokno. Oke. Di piye? Kakak iki. Apa neh? Pelem kene cita-cita. Wah, sematang nang Mas. Cuma sematang di. Napa Mbak kok ora rasa sapa? Iki atas kabeh. Berarti nek nyeprot ya awakmu, Mbak. Awakmu sing nyeprot ya awakmu. Iya, Mbak. Mungkin. Ya, iso awakmu lho, Mbak. Karo. Nduk nyemprot ah. Ya gak pengen nyemprot kok cekli. Inces. Ences saya turu penggaweane. Ya, ceklet Tri. Wes. Kone. Yo kok ini. Gak malah katosen Mbak kena kuwi. Iya. Kok aneh. Wis rasa anu atas kok malah nek kuwi. Kok wis ngono ae ben. Ini broto. Jadi orang beres. Jajan kelolangan. Yo kuwi wis ngono ae kok. Aku ning Jambi nggawa ndok nyeprot 0,5 kilo. Kapanane kae? Kayak iso pakai aku lali. Wis tumpel iki apa iki mbakku. Wah, iki tumpel ya dine. Biar melekat. Ini Yo, gak ngono iki kok ngene, siji lebokno kene, siji lebok kono. kencet orang ya. Sijine lebokno kono, Mbak. Iki sentak kilo kono kencetno mekas. Wis. Kok awakmu sing nyekel iki?